أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, "Man salaka thariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi thariqan ilal jannah." Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita membahas bab qaulillahi ta'ala innama dzalikumus syaitanu yukhawwifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Jadi bab membahas tentang rasa takut nggih. Rasa takut itu harus hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh takut dengan musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi ini intinya bahwasanya ayat-ayat ini mengandung makna bertawakal, yakni ketika kita menghadapi siapapun dia, baik setan ataupun demit ataupun apapun itu namanya, atau dari jenis manusia maupun dari jenis jin ya, setan dari jenis manusia maupun dari jenis jin, kita tidak boleh takut. Karena apa kita tidak tahu? Karena kita punya Allah Subhanahu wa taala, kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana para sahabat Nabi di dalam kisah di dalam ayat ini, bahwa mereka itu ketika setelah perang Uhud, setelah perang Uhud mereka itu meskipun dalam keadaan luka-luka ditakut-takuti tentang bahwasanya Abu Sufyan dan tentaranya itu membuat kelompok yang banyak berkumpul untuk menghabisi orang Islam, untuk menghancurkan, untuk menumpas habis umat Islam. Namun umat Islam meskipun dalam keadaan terluka setelah perang Uhud, mereka tidak gentar dan tidak takut. Mereka lebih memilih menuruti perintah Allah dan Rasulnya, yakni berangkat perang. Mereka lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka bertawakal kepada Allah di dalam menghadapi musuh yang banyak maupun musuh yang hebat. Kemudian sekarang kita sudah sampai pada waqolihi ta'ala. Ini pun masih mengandung makna tawakal, bahwasanya kita itu harus bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang terjadi di dalam kita berdakwah, apapun yang terjadi di dalam kita mengamalkan syariat Islam, di dalam mengamalkan tauhid, di dalam mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah SAW, itu kita tidak boleh takut. Kita harus bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala atas akibat dari kita mengamalkan sunnah-sunnah tersebut, akibat kita mengamalkan tauhid. Kita harus hanya takut kepada Allah dan kita bertawakal kepada Allah apapun akibatnya. Wa qoulihi ta'ala, lan firman Allah ta'ala, wa minan nasi may yaqulu amanna billahi fa idza udhiya billahi ja'ala fitnatan nasi ka'adzabillah. Wa minan nasi, lan iku setengah saking menungso man utai wong yaqulu kang ngucap sapa man amanna iman sapa kita billahi kelawan Allah Subhanahu wa taala. Faida udhiya mongko nalikane den lerake sapa man fillahi ing dalem sebab taat marang Allah. Jadi taat ning gone Allah, nglakoni tauhid, nglakoni sunah-sunah iki iso ya dilarani. Iso untuk ujian, gak mungkin tidak. Iso untuk ujian. Jadi iki kok masuk ning gone ayat iki nggih. Fa idza udhiya mongko nalikane den larani sapa man fillahi ing dalem nggih sebab taat marang Allah
Ja'ala mongko ndadekake sapa man fitnatan nasi ing fitnahe menungso ai adahum tegese nggih gangguane menungso lahu maring man ka'adzabillah kaya adzabe Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek wong-wong munafik iku ya wong-wong munafik wong sing lemah iman iku dia akan menjadikan gangguan manusia nggih, gangguan masyarakat dari nggih. Pak, mriki patase kosong. Jadi gangguan masyarakat orang-orang yang lemah iman itu akan menjadikan gangguan masyarakat itu sesuatu yang ditakuti. Ketika dia mengamalkan tauhid, ketika dia mengamalkan sunnah, dia takut diganggu masyarakat. Apalagi masyarakat mayoritasnya itu wis termasuk orang yang lemah iman, bahkan nanti akan bisa menjadi munafik. Jadi gak usah takut. Kita setelah mengamalkan tauhid, kita mengamalkan sunnah, kita harus bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala atas akibat. Ya, akibat itu pasti ada sebagai ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sahabat-sahabat Nabi untuk ujian kan, perang Uhud, perang Badar, ya, ujian yang berat sekali sebenarnya, tapi mereka bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sahabat-sahabat Nabi itu ketika akan perang Badar sendiri ya, padahal musuhnya ini sekitar 1000, dia ini hanya sekitar 300 ngono. Ya. Itu mereka bertawakal kepada Allah. Harusnya secara kekuatan takut kan, tapi mereka lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka siap, jadi termasuk sahabat Ansor bereng siap. Jadi ora koyok kaum Nabi Musa. Kaum Nabi Musa dijak perang melawan Jababirot, ya. Kaum Jababirot jadi ning kono sing menguasai Palestina pada saat itu. Ya, Nabi Musa ketika ngajak kaume ya perang, ya, apa merebut Palestina. Iku mereka apa jarene mereka gak gelem mlebu jarene apa fadhab anta warabbuka nggih faqatila inna hauna qaidun jare. Wahai Musa pergi kowe ngono, pergi kowe ambek Tuhanem pergi kono ya. Terusan perang ke wong loro yakni Musa mbek Harun kongkon perang dhewe. Inna hauna qaidun. Kita ning kene ngenteni. Lah engko nek wis menang kene melok mlebu. Lho iku kaume ngenteni padahal kaum Nabi Musa piro pada waktu itu 600.000 orang. Dijak budal perang gak wani. Nah, Nabi Muhammad anak buah piro? Pengikutnya sahabatnya sekitar 300 orang ya. Atau ning riwayat itu 313 atau itu. Iku melawan 1000 orang, siap mati. Bahkan mereka mengatakan kami tidak akan mengatakan sebagaimana kaum Nabi Musa mengatakan kepadamu Musa. Kami akan apa iku wahai Rasulullah jenengan budal perang bersama Allah. Dan kita akan mengikuti panjenengan dari depan, dari belakang, dari kanan, dari kiri. Itu sahabatnya Nabi seperti itu. Sahabatnya Nabi itu hebat-hebat. Tawakalnya hebat-hebat. Dan orang-orang yang melanggar perintah Rasul, ya itu akan mendapatkan ujian. Ya. Mulanya sahabat Nabi gak gelem. Umpama sahabat Nabi sejak perang gak gelem untuk ujian berat itu pasti. Sebagaimana kaum Nabi Musa untuk ujian berat akhirnya dia terlantar ning padang Sahara sampai 40 tahun, sampai berketurunan, sampai meninggal. Sampai anaknya sing nerusno keturunan. Gak iso mlebu ning gone Palestina. Engko ceritane ana ngguri-ngguri wae. Intine membandingkan sahabatnya Nabi ambek sahabatnya Nabi Musa itu jauh. Nggih, dadi engko ana ceritane luar biasa iku ceritane wong apik iku ceritane. Nah, meneh anek riwayat-riwayat sing gorep bareng delokno cerita malah apik meneh ceritane. Memang ceritane iku luas iku. Cerita Nabi Musa pe merangi kaum Jababirot itu. Fadhab anta warabbuka ya. Waqatila inna hauna qaidun. Maksudnya enak ngenteni ning ngono wae dhewe. Nabine dikon perang dhewe Nabi Musa ben Nabi Harun. Jadi ning kono mang nggih. Jadi ketika orang-orang yang lemah iman itu seperti itu nggih. Orang yang lemah iman itu mereka akan menganggap ya. Jadi wa minan nasi mayaqulu amana billahi fa idza udhiya mongko nalikane den uji nggih. Den ganggu sapa man fillahi
ing dalem sebab taat marang Allah ja'ala mongko dadekake sapa man fitnatan nasi ing gangguane menungso mau adahum tegese gangguane menungso mau lahum maring man ka'adzabila kaya siksane Allah Subhanahu wa taala. Maksude piye fil khaufi nggih maksude iku. Ning tafsire fil khaufi ing dalem wedi minhu saking nas. Dhek nglakoni taat ning gone Allah, nglakoni tauhid, nglakoni sunah wedi menungso. Wedi. Waduh, iki nek tak lakoni bertentangan mbek masyarakat umum. Nek aku gak melok manganan ngono cara ngono. Waduh, iki mesti dimusuhi tangga ngono iku gak oleh wedi ngono iku gak oleh. Nggih. Jadi fil khaufi ing dalem wedi minhu saking nas fayuti uhum lho iki lho. Mongko anut sapa man hum ing nas. Jadi wedi mbek menungso akhire anut menungso, umume menungso. Padha mbek wedine nggone Allah. Nek wedine nggone Allah kan terus manut Allah kan, nglakoni ketaatan kan. Menjauhi maksiat. Padha wae iki nek dhek wedi mbek wong, dhek kok akhire mengikuti umume wong manganan melok manganan. Kuwi tok kono. Wong manganan melok manganan. Nggih. Terus apa fayunafiku mongko munafik sapa? Man jarene ning kene nek dhek akhire mengikuti umume masyarakat dhek dadi munafik. Iya dhek wedi, mengko mengikuti karena wedi. Heeh, Nenek maune mengalirnya bukan karena takut. Pertama mungkin karena bodoh, kedua mungkin karena DE belum mampu keluar ya toh. Terusan ketiga mungkin karena ingin mendakwai dulu. Itu mungkin lain lagi nantinya. Tapi sing jelas nek dia karena takut masyarakat ya, karena takut masyarakat gak ono unsur dakwah di situ, memang takut dia akhirnya mengikuti ben gak dicela masyarakat, dia termasuk menjadi munafik. Bahaya itu. Ya, jadi kita harus gak takut apa adanya. Oh, no manganan rasa melok, rasa kuatir, orang bandanya ngerang-ngerang murang-murang Pak Dewi. Maka apa ketika kita takut kepada Allah, ya, makhluk itu akan dibuat takut kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane musuh-musuhnya Nabi Muhammad iki apa iku sebelum perang wis takut dhisik. Maka Nabi Muhammad dan para sahabatnya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku efeke. Ketika kita nglakoni sunah nek mokur apa ya gampangane mokor angger lalu gak disertai dengan kejiwaan itu nanti malah berat kita hidup. Tapi ketika disertai dengan kejiwaan ya disertai dengan takut kepada Allah, harap kepada Allah, pasrah kepada Allah, itu nanti hasilnya beda. Nabi Sa'id radhiyallahu anhu nggih. Dan dipatake saking Abu Sa'id radhiyallahu anhu marfu'an. Inna min dhafil yakini satemene iku setengah saking lemahe keyakinan. Antur dia yen to amrih ridho sapa sira annasa ing menungso bisa khotillahi kelawan murkane Allah Subhanahu wa taala. Jadi termasuk lemahe keyakinan iku sampean golek ridhone masyarakat dengan murkane Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya kumang misalnya sampean pengen ne lingkungane entuk redone lingkungan sekitar, sampean melok manganan misalnya. Itu kan golek redone masyarakat, tapi manganane mau. Termasuk persembahan nggone ibadah yang termasuk ibadah kepada selain Allah. Berarti ning kene bisa khotil lah dengan murka Allah. Jadi sampean mengorbankan lebih baik dimurkai Allah daripada dimurkai manusia. Padahal hasil akhir nek sampean tujuannya ingin ridho manusia dan padahal dimurkai Allah, itu hasil endingnya manusia mau akan murka dengan sampean juga. Pada hasil endingnya nanti. Maka Allah akan menjadikan manusia murka kepada kita, yakni makhluk Allah bisa menguasai kita. Orang merdeka kita harus merdeka dari kekuasaan selain Allah Subhanahu wa taala. Maka kita itu hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita merdeka dari selainnya. Jadi kita gak takut demit, gak takut danyang, gak takut dihujat, gak takut dan lain sebagainya. Adapun siasat, kita berdakwah dengan lemah lembut, kita berdakwah dengan kata-kata yang santun, itu lain lagi. Memang itu perintah, termasuk perintah Nabi Allah kepada Nabi Musa juga menghadapi Fir'aun, juga disuruh mendakwai dengan lemah lembut sama. Apalagi kita dengan sama saudara kita sendiri malah lemah lembut sebenarnya.
Tapi bukan karena takut kepada mereka, itu yang pasti. Jadi itu masalah hati, urusan hati itu. Hati rasa takut itu. Mulane termasuk itu ibadah rasa takut. Wa antah madalan yen to muji sapa manhum ing nas ala rizki lae ing atase rizki saking Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya ngene, jadi dia memuji orang atas rizki Allah, maksudnya Allah memberikan rizki lewat seseorang tersebut. Jadi kita itu mendapat rizki lewat orang lain itu hal yang biasa. Misalnya job, misalnya bakul kumbung, terusan dikei orderan kancane iki ana wong tuku kumbung. Itu kan dia entuk rizki sangka kancane mau lewat kancane ku mau. Dia matur nuwune ning nggone perantara sebab kancane ku mau, dekne lali Allah Subhanahu wa taala. Padahal hakikate iku dari Allah Subhanahu wa taala. Dari manapun lewatnya, baik dikei kancane atau dikei perenggahan kancane, dan iku hakikate kanggone Allah Subhanahu wa taala. Seandainya kancane mang gak ngekei yo dilewatno liyane nek pancen wis rezekine gak ngarah keliyo. Iku hanya perantara saja, dan sing dadi perantara iku harus bahagia juga, harus ikhlas. Ketika jadi perantara ikhlas gitu, sampean didadekno perantara, misalnya ndek duit iso ngekei aku, misalnya ngekei aku duit misalnya. Iku apa? Iku sampean harus bahagia juga. Umpama gak bokek aku ya oleh duit kuwi asline mbah lewat bakulanku tambah laris. Ngono asline hakikate. Mbah lewat dikei wong liya, mbah dikei perenggahan wong liyane neh. Jadi rezeki misalnya sampean kayak di aku 1.000, itu sampean aja berbangga, wah aku songkei, bukan seperti itu. Sampean harus berbangga kepada Allah dilewati. Mergo dengan dilewati sampean untuk pahala ngoten lho, Kang. Dengan dilewati sampean untuk pahala. Dan aku berterima kasih kepada dia hanya sebagai perantara saja, tapi hatiku tetap bergantung bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, ngono urut-urutane. Saumpama gak mbok kei, dek 1.000 ku memang wis rezekiku, ya mbah lewat lampu ku laris ngono mbah piye. Barang bar mbok kei ora ana wong tuku lampu sing sekitar kira-kira oleh badine sakmono ya bisa ngono, memang iku rezekine sakmono kuwi jatahe ngono. Jadi sebenarnya iku sik mbok kei sik gak iku sebenarnya sama saja. Nek sampean misalnya iso ngkei temane sampean untuk ganjaran sedekah. Sampean sing berbahagia untuk nilai ganjaran sedekah ngono ae. Sebenarnya ora mbok kei tetep nek jatahe wis duwe. Ngono. Mbah lewat endi? Misalnya kaya cireng ngene iki dhek ora bakul. Tapi kadang-kadang dhek engko entuk bakul sok kapan tambah larise iso nutupi dhek gak bakul pas prei ngene iki. Ngono tetep karo Allah tetep ditekakno wis jatah rezekine gak ngarah ilang. Ana wong kadang mergawe seminggu pisan cukup kanggo seminggu ngono ku ya ana kok lho. Ana sing mergawe mbuh dina esuk sore gak cukup. No. Engko hanya beda di barokah saja, barokah rezeki beda saja. Ya kaya guru-guru ning pondok no, bayarane sak pira ngono cukup. Kadang-kadang aku ya gumun, ya santai-santai ketoke. Tapi ketoke santai, tapi asli di dalamnya kadang ya kekurangan. Cuma kan dia hidupnya tetap bisa ketok santai. Nyatane ya cukup-cukup wae ngono ae. Iku karena apa barokah. Ya barokah ngene mang le, oleh duit saithik anake misalnya gak patek jajan, anake gak tau katisen, kan lumayan kan gak ngelongi biaya kan. Iku termasuk barokah lah isan. Pulau hasilnya akeh, anake katisen nambahno nyuntekno budal ning gone rumah sakit, oleh akeh oh ya entek ngono. Doae ngono. Lha iku lah ngono. Wis ngene. Mulane kadang-kadang mungkin Allah memang memberi rezeki yang lain. Jadi misalnya nek pondok pesantren ini ustaz sing ngulang-ulange mungkin digawe anake digawe sehat-sehat gitu. Terus bojone bareng ora patek jajanan. Kan ngono. Kan akhirnya kan tetap cukup. Kan sing gawe iku Allah, kan sing ngendalikan hati semua, hati anake, hati istrine ya to. Hati tetanggane pun sing gerakno kan Allah Subhanahu wa taala. Masalah kan ning kono. Nah nek terus digawe duwe duit akeh apa-apa lancar terus digawe anake nakal. Gede sithik apa nego remper nek gak tukang udah motor NMAX misalnya yo lempok juga. Iya ta? Oh no lah ya iku lah. Lah iya jajalan itu kan gak barokah akhirnya kan. Pulau akeh akhirnya saya kurang kan. Nggo tuku NMAX duwe saya kurang akhirnya. Kan? Oh kan ngono. Nek gak tuku NMAX anake muring-muring. Wis kadung anak wis gedhe, wong tuwa saiki model wedi mbek anak. Aja nganti nek iso iki anak iki atek ketoke wani nang gak dituturi nang gak dipenging. Mergo anak iku harus dikendalikan. Mergo nek kadung wis dadi kadung nakal iku lara dhewe. Iku karena apa mungkin salah kita mendidik juga kan ngono.
Aja ngantek. Aku nek roh anake wong kok maneni wong tuane, kadang wong tuane diploroi ngono aku ya Allah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Naudzubillah min syarri dzalik. Jadi apa itu wa antah termasuk lemah iman, dia memuji seseorang karena dia menjadi perantara rezeki dia dari Allah Subhanahu wa taala, dan dia tidak bergantung merasa bahwa itu dari Allah Subhanahu wa taala. Dia bergantung kepada usahanya, dia bergantung kepada temannya. Ngono, bergantung kepada usahanya itu tidak juga mengurangi tauhid. Mulane ning kene masalah ning kene bab ning tawakal. Tawakal itu juga memperkuat tauhid. Semakin bertawakal tauhid semakin kuat. Jadi nek gak bertawakal dhek gantung ning usahane. Oh, aku munggo ora ulet oleh aku mergawe ngono ora ngarang antek ngene. Jare sapa sing ulet mergawe kadang ora dadi kok. Kadang sing mergawe santai-santai tinggal ngaji yo dadi kok kadang kan. Delok iki kancam sing gak ngaji misale, sing maune barengan ngaji gak ngaji, ambek sampean sing ngaji saiki delok keadaane. Paling minimal iso ae padha-padha wae. Nek padha-padha wae misale ya padha-padha wae kan isih untung sing ngaji untuk ganjaran, ya toh. Saumpama gak padha wae, dhek luwih kangelan kadang luwih susah luwih muter kok. Lho kan ngono. Iya tenan titane goleki kancamu sing jarang-jarang ngaji, kadang uripe lak seser muter. Mergo tiap hari kehidupannya hanya diisi dunia saja rata-rata seperti itu. Nek ngaji paling gak kan sithik-sithik ana waktu luang untuk mengaji ngono to. Ngono kadang-kadang nek omah nek ora ana kajian ini ora ndrese ora kadang-kadang kadek ya Pak ya. Ngono karene tenan nek wong anu nek wong wis keluarga rata-rata ngono wis mergawe ndres wae kadang yo ora kok. Jadi termasuk lemah iman mau dekne mencari ridho menungso nggih dengan murka Allah. Terus dia memuji atas rezeki Allah yang dilewatkan oleh saudaranya nggih. Dia memuji orang nggih, memuji manusia atas rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Hakikate rezeki dari Allah tapi dia lebih nrimakno menungso ngono lho. Lebih nrimakno menungso. Padha wae misale dekne muni akulah ngene iki padha ning nggone badannya kan ya ngono. Akulah ngene iki mono ngerti nek kabeh sing rezeki Allah Subhanahu wa taala. Tapi dhek bedal manganan ning nggone badannya ku nuduhno nek atine dhek luwih terima kasih ning nggone badane timbang karo ning nggone Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Wong sing ngono kadang ora salat bareng kok. Tapi dhek denger nek sing rezeki Allah, tapi dhek ning nggone badannya darani musik gak sing rezeki Allah sing ngono kan. Tapi budale rene ku nunjukno dhek luwih berterima kasih ning nggone badannya tunggale aku nek diparingi panenanku apa iku panenanku saiki taun iki dadi ya aku pengen nggawa panggang pitik ning nggone Mbah Buyut iki misale ngono kan iku termasuk dia jenenge berterima kasih Mbah Buyut kuwi kan ngono dia lebih berterima kasih kepada itu dan seolah-olah melupakan Allah Subhanahu wa taala wa antadummahum lan yen to apa iku marah bendu sapa manhum ing nas alama ing atase barang lam yukti nggih kang ora nekake ka ing sira sinten Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kowe kira-kira ora dikeki menungso sampean muring marah. Padahal memang ora jatam sampean misalnya bakul kumbung misalnya kok ora dikeki job kancane duwe job tuku kumbung ora dikekno aku, dhek muring marah-marah. Lho encen iku ora jatah, asline iku rezeki dari Allah tapi untuk orang lain enggak untuk sampean ngono lho. Nek sampean kok marah ambek koncone mergo ngkei job wong liyane, yo ngkei orderan wong liyane kok mbok marahi, iku termasuk lemah iman. Kae kudune nek iku berarti gak jatah, kunyatane kanca kula ora dikekno aku ngono. Kudune ngono nek imanku kuat nggih. Nah, kenapa ngono inna rizqallahi nggih, sak temene rezeki saking Allah Subhanahu wa taala iku la yajurru nggih. Ora nyepetake hu ing rezeki sapa khirsu harisin nggih, semangate wong sing semangat. Jadi semangate wong sing semangat iku ora iso nyepetno rezeki. Sak semangat-semangatem misale wisu wis ndagagenan budal ning pasar wisu-wisukan. Ngantek misalnya dikir pagi gak sempat isu-isuan semangat
Nek trae jatam sedina iku entuk 100.000 batiem yo tetep entuk 100.000. Ngono. Sing pentinge budal sing penting. Sawo mangato kaya apa. Mulane ikilah masalah tauhid, masalah iman ning gone takdiri Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa iku inna rizqallahi sak temene rezeki Allah iku laya juru nggih ora apa nyepetno hu ing rezeki sapa khirsu harisin semangate wong sing semangat. Wala yaruddulan ora nolak hu ing rezeki sapa karahiyatu karihin nggih bencine wong sing benci. Mulane sampean misale wis nglakoni tauhid, wis nglakoni sunah ya. Iku aja wedi kira-kira apa iku rezekine berkurang. Artinya apa engko aku nek nglakoni ngene nang bakulanku gak ditukoni. Iku gak oleh ngono iku. Mergo apa wong sing benci ku ora iso ngelongi rezeki, ora iso nyegah rezeki. Yo. Contone wae anu Mas Nidem wis nglakoni sunah ning kono jarang-jarange bakulan yo isih laris jute wong isih nukoni kok yo. Iya Mas yo. Ora usah kuwatir. Lah aku nggih biyen warung. Warung lebih dari 5 tahun niku warung kopi, gak bakulan rokok. Jute yo payu kok, Nduk. Lho ngono lho, jajal lho. Toko saiki ora bakulan rokok lak wedi. Ya kan ya. Mergo apa gandengan meneh iku gandengane kopi, gandengane kan rokok. Lah aku bakulan kopi tapi gak bakulan rokok, warung iku. Jute ora masalah. Jute yo laris kok. Ngono lho. Dadi nek apa iku gak iso nolak kebenciane wong sing benci mau ning gone rezeki jatah saking Allah Subhanahu wa taala dibenci wong lah Allah nekakno sangka liyane. Nek wong mau gak gelem nukoni Allah nekakno wong tuku liyane. Kan ngono. Ora usah kuwatir. Mulane kita kuatkan tentang iman setelah kita mengenal tauhid. Dikuatkan tauhid ben hidup iku terasa ringan. Usaha ya usaha ngono ae untuk ganjaran kesele ya diganjar karo Allah Subhanahu wa taala. Ora oleh sabar ya diganjar karo Allah Subhanahu wa taala. Pokoke apa iku wong nek iman iku serba enak kabeh. Wa Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan dari sange Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satengene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utai sapane wong iltamasa iku lamun golek sapa man ridhollahi ing ridhone Allah bisa khotin nasi kelawan bendune menungso radhiya mongko ridho sinten Allah anhu saking man. Wong nek golek ridane Allah meskipun dengan murkane menungso nggih golek ridane Allah gak budal melok manganan wis wong muring-muring ben ora usah ngurusi. Radhiya mongko ridho sinten Allah anu saking man diridhoi Allah. Terus piye wa ardo lan apa ndadekake ridho sinten Allah anu saking man annasa ing manungsa. Lho iki lho hebate pahalane ganjarane. Nek golek ridho Allah ya padahal manungsa iku masyarakat sekitarmu benci tapi sampean golek ridho Allah, pada akhirnya Allah akan menjadikan manusia sekitar mang malah ridho. Meskipun gak melok kadang ridho dhek lah. Mesti gak melok lah iku asline bener ngono kadang. Ya ta ora? Ngono akhire iku mono asline bener tapi wong umume ngene, wong malah ngono. Lha iku apa sing gawe atine wong ngono sapa? Allah Subhanahu wa taala ngono lho. Mulane awak dhewe iku anggere wis wedi ning gone Allah, golek ridhone Allah gak usah kuwatir mergo atine wong sak donya kabeh, wong sak alam kabeh iku disetir karo Allah Subhanahu wa taala. Ana wong musuh awak dhewe iku sing nyetir Allah Subhanahu wa taala dalam rangka nguji awak dhewe. Ana awak dhewe sabar golek ridhone Allah, wong-wong disetir karo Allah digawe gak musuh meskipun gak melok. Lho kan ngono. Kan ana wong gak melok tapi gak musuhi. Ya kaya kae le, wong kafir lah malah meden-medeni wong kafir liyane lho. Aneh kan? Wong kafir bilani Nabi Muhammad, meden-medeni wong kafir liyane lho piye jalan. Ya ngono iku sunatullah bakal selalu ada nek sampean bertekad kuat berdakwah itu akan ada hal yang seperti itu. Meskipun anak sing musuhin kok anak sing melawan musuhe sampean iku sangka kalangane wong iku dhewe. Beno iku lah mono wong apik ngono kadang. Iya Mas Narto ya. Iku mono lah wong apik, Cik. Wong aku ya kumpulanku mendino, Cik. Enek sing bilani lah. Dadi rasa kuwatir. Kowe bolone saithik nek nglakoni piye, ora usah ngono. Allah kok sing bilani mbuh lewat wong sing
sepadane musuh awak dhewe utawa lewat Allah malik atine melok mbolo awak dhewe. Gak usah kuwatir, iku wis urusane Allah Subhanahu wa taala. Setelah kita berdakwah, setelah kita bertauhid, kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah fungsine tawakal. Nggih. Iki kok enek anu bareng. Lali rata pateni datane. Jadi wong sing golek ridhone Allah dengan murka menungso, nggih. Allah ridho dan Allah nanti akan menjadikan masyarakat juga ridho, nggih. Jadi wong nek bener gak ana sing mengikuti Allah iku diterima ning masyarakat intine ngono. Ning hadis liyane ana sing nerangno ngono. Jadi wong nek bener bertauhid di jalan Allah, nggih meskipun dhewean iku diterima masyarakat. Nah, masyarakat tetap terima. Pada akhirnya ngono, pada akhirnya. Tapi yo lewat diuji bareng yang biasa, semua orang pasti diuji. Ojo kok jarene diterima, jadi aku isih dimusuhi wong, ya sabar. Sabar urung tok wayahe. Wong tetep diuji dhisik karo Allah kok. Sabar urung wayahe. Wis to pokoke harus yakin kepada Allah, kabeh sing nyetir Allah. Ana ae wong isih musuhi iku Allah sing nyetir. Sing gerakno atine wong kabeh iku Allah Subhanahu wa taala. Sik wong kafir, sik wong munafik, kabeh sing gerakno sik wong iman dhewe nggih bolone dhewe lah sing gerakno Allah Subhanahu wa taala. Allah sing merubah hatine, molak-malikno atine hambane nggih. Terus iki suwali ewaman lan utawi sapane wong iltamasa lamun nggih. Golek sapa man ridhon nasi ing ridhone manusa bisa hotilahi kelawan murkane Allah. Sakhita mongko murka sinten Allah alih ing atase man. Nek kowe golek ridhone manusa dengan amalan ya yang menimbulkan bendune Allah nggih, murkane Allah, ya Allah murkane ngene sampean. Terus piye akibate neh kok gak Allah murka tok washata lan apa iku nggawe murka sapa Allah sinten Allah alaihi ing atase man sapa anasu masyarakat anas ing masyarakat. Jadi Allah nggawe masyarakat yo murka mbek man mau, mbek wong mau. Lho, kayak ada yang golek cari muka ning gone masyarakat terus nganggo sesuatu malah ngilangi tauhid nggih. Malah rawane ngamalno sunah, rawane ngamalno tauhid, ben wong ben simpati. Malah sampean yo dimusuhi, sampean malah dikuasai wong kuwi. Engko akhire, mergo Allah sing gerakno atine wong, malah disepele wong mandi oh yo ngono wae ngono. Ki biyen piye gayane mandi ngono wae, malah dipaido wong. Iya, kaya kasusnya kancane genane akhirnya kan menuruti lingkungane kan akhirnya. Ya akhirnya ya tetap akhirnya disepele wong kok pada akhirnya mergo gak kokoh di dalam memegang ajaran tauhid. Akhirnya disepele nek diterus-terusno disepele tenan ngono. Nek wis ora ya ora, iku dalam hal pribadi ya nek ora ya ora kecuali hal sing sifate umum. Ya, misalnya kaya pemulasara jenazah itu sifatnya umum memang ya umumnya ning kono memang masyarakatnya kan. Ya, umumnya kono memang masyarakatnya, umumnya kita masyarakatnya dan kita belum bisa menangani aja sendiri kan. Karo dene nenek desa iku ana mudine dhewe kan. Nah iku sifatnya umum iku kita memang harus luas ya. Tapi nek sesuatu hal sing wis sifatnya pribadi misalnya di rumah kita sendiri kita kan bisa mengendalikan. Acara-acara kita sendiri kan kita bisa mengendalikan. Kan. Ojo wedi. Bismillah wae ngono jadi. Ya iku sungkan. Ya iku termasuk nanti akan lemahnya iman. Kita harus punya acara yang syar'i sendiri kan. Mergo apa acara itu banyak sekali kok. Acara itu sebagaimana walimah, ono acara walimah, apa walimah nikah, ono walimah khitan dan lain sebagainya. Itu kan sebenarnya sunnah kan, dan bahkan walimah nikah itu hadirnya sebenarnya kan sampai kategori wajib kan. Cuma kan kenapa kita tidak datang? Ono acara-acara ning nggone tetanggane kita, misalnya acara khitan, kenapa kita tidak datang? Masalah di situ acaranya bukan hanya walimah biasa, masalahnya ono acara rituale di situ kan ngono kan. Masalahnya kan kuwi. Iya toh. Lah nek cara zaman-zaman mulai saben nek jenenge pesta iku jenenge pesta ya pesta biasa makan-makan. Kan ngono kan? Enggak ada apa-apa kan. Misalnya
pesta ono makanan nggih terus diendum makan-makan ya misalnya mbleh pite mbleh wedhus kan ngono kan. Masalahnya kenapa kita enggak datang? Masalahnya kan ono acarane ning kono kok terus diisi ndongake ambeng. Kan ngono kan. Saiki masalah kan ning kono, asli kan syar'i kan apa walimah khitan kan syar'i kan. Cuma masalah kecampuran kuwi lho masalah. Kecampuran dhek ono rituale. Munggo teko terus dijak makan-makan enggak masalah, kita datang munggo cara acarane ngono. Kan ngono to. Cara sampean nggih acara yo ngono, sak kita undang enggak apa-apa langsung makan-makan kan. Sayangnya nek gak ono model ritual iki jarang buat acara kuwi sayange. Ya kan itu ya. Ngono bedane ning kono, tapi nek ono rituale wong sing duwe ritual iku semangat-semangat ngono. Ya mbok kala-kala mbleh pitik nggih acara ya makan-makan ngono. Ya ora apa-apa. Ya masalah kan ning kono, cuma memang jarak kita kan karena jauh juga kan. Beda mbek memang misalnya wis bertetangga. Saiki masalah kenapa kaya kuwi misalnya ono ambeng didongake isik. Lho sampe menceno acara walimah misalnya walimah nikah ataupun walimah apa ning kono khitan dan lain sebagainya banyak sekali nggih. Utawa jenakno ya to. Iku kan zaman Nabi wis ono kabeh kan. Tapi kenapa gak ono riwayat Nabi Muhammad ndongake ambenge. Sumpama ono kan enek doane ambeng iki hadise. Oh enak yo. Enak ya. Dongake ambeng jenakno bayi iki dongake iki hadise kan ngono. Tapi kenyataannya kan ndak ya hanya makan-makan biasa iki anakku tak jenakno iki selesai iki makan-makan biasa. Lah iku sudah mendapat pahala yang besar sebenarnya. Kan gitu. Ya masalahnya gak ono kok. Ya kan itu ya. Umpama ngono genas ajane ya munggono. Ya mencana ora ono. Piye kita gak hadir hanya karena itu sebenarnya. Acarane syar'i acarane, yakni acara walimah syar'i. Bahkan kono walimah kan akeh nek walimah tu safar bereng bar lunga adoh kan ono syariate walimah bereng. Ki bar lunga adoh to omah ngadakno mbleh pitik to apa kancam ngundangi makan-makan walimah tu safar. Ono walimahe. Ono syariate. Sebenarnya walimah itu banyak sekali. Nah, iku malah saiki lelekane sipate nganggo remi main. Ning kono kene teng mriko nggih ngoten, Pak nggih. Sami yo. Berarti padha wae yo ning nggonem yo ya. Kok iso ya aku gumun. Aku iku gumun yo ana wong wis sregep ning masjid terus. Maune gak sih maune cuma wis sregep kabeh wis do sregep ning masjid. Wis ketoke wis kaya wong saleh lah nek sore wis sarongan ketonan. Lho bareng nek acara ewoh. Lho aku kan yo melok buah ya isine melok ning kono melok teko kan ana acarane kan aku melok teko buah ning kono. Aku buah iku meneng ae ning kono suwi. Aku meneng ning kono iku wong-wong iku do ketok piye ngono moro-moro nyenggae wis nang mire mune enek sing ngono ben dadak moro-moro ngetokno kepleke kuwi. Aku gak gelem mire isekan. Aku ya wis rumangsa asine perkara aku kan gak nglakoni judi kan. Baru ngono ndak ternyata wong-wong sing tak anggap gak milu iki gak betah kirim milu. Masyaallah ternyata wong-wong kuwi milu ngene nek bengi sisan. Milu judi ning acara walimah. Alasane apa? Lek-lekan ngono. Tapi nganggo dhuwit. Wong lagi ora nganggo dhuwit wae dibenci karo imam-imam madzhab. Iki nganggo dhuwit judi tenan. Ngono kejadiannya itu ngono kejadiannya ya Allah naudzubillah ngene kok dan itu sudah menyebar di mana-mana masyarakat umum nggih pun umum nggih teng pundi-pun. Niku lah umumnya masyarakat nggih. Nek wedi ya akhirnya umam tinggu judi. Kan ana ning kono wong sing wis anu piye ngene iki nek anu gak iso ngono. Padahal wong wis sakjane wis tobat terus gelem nang masjid terus salat. Lah akhirnya bareng waliman yo isih tinggoni judi. Tapi tanggo kula ku manten ditulis mantep. Moga kurang tapi nek ning nggonku uga ono iso rawani dhek teko judi rawani. Heeh, wis karuan ora. Mulane nek ora iki ora mesisan, dadi wong ngerti ngono. Nek ora mesisan, ora ngarah dhek nyelakakno kita gak ngarah kok. Nek ora pisan. Ora ngarah, mengko dhek ngerti salah iku ngerti kok. Wong awam sing nglakoni salah dhek yo ngerti nek salah masalahe. Kan ngono. Wong sing judi yo ngerti nek iku kleru kok asline kok. Nyatane nek aku ning kono gak wani sungkan dek itu. Berarti kan ngerti nek iku keliru kan ngono. Ngerti ngono lho.
Makanya kita itu harus tegas nih, menampakkan syiar itu harus tegas nih. Yo ora ham no ngobrak. Ora ham tapi kayak gak melok ngono ae penting. Nek ham yo ndak, nek lingkungan itu paling gak RT, mulane dadi RT itu juga berat loh. Jadi RT ku ya berat loh, jadi RT ku tanggung jawabnya misalnya nek lingkungan menek judi, kowe ndek kewajiban man ra amingkum mengkaron fal yughayyihu biyadi. Masuk ning biyadi sampean muga RT-ne sing berkuasa di situ. Mulane dadi RT berat, mulane aku gak mikir pengen dadi RT muga kira-kira berat. Hah? RT adalah ya. Heeh. Kan man ra amingkum mengkaron fal yughayyihu biyadi. Nek kita enggak fa'ilam yastati fa bilisani, nek kaya aku kan bilisan saja. Tak sampai no lewat kajian, tak sampai no lewat misalnya kenalan kan ngono. Iku wis tersampaikan, gak harus biyadi. Fa'ilam yastati fa biqalbi, nek omong gak iso, dalil gak iso, ilmu gak ono, yo bi qalbi, ning ati wae. Sampean gak biasa omong, gak biasa, ya toh? Gak bisa dalil misalnya. Yo gak roh referensine juga misalnya. Yo dengan hati. Wadzalika ataful iman kan ngono. Nah aku kelasnya fabilisani insyaallah lagi ya. Gong sampai biadi aku ora dadi RT. Mana dadi RT ku berat loh, iku tanggung jawab loh dadi RT. Wong wis dadi RT iku tanggung jawab lho iku. Bahaya iku. Sampeyan tetep ditakoki, dia mimpin RT kono kok. Sa RT-ne kono nek ana dinggone bakul tuwak misale, dhek ditanya sok mben ning kono iku termasuk wilayah dhekne. Kan ngono. Nek adu pitik misale, oh nah aku ketok nek adu pitik tak parani lah aku ora RT lah. Tahu ngono, nek adu pitik tak parani lah. Cara manhajku ambek masyarakat itu sama. Cara nahi mungkare lebih berani aku mungkin. Mergo apa? Mergo wis sama kan. Gampang nek sama iku. Diceritani wong ning kono nek adu pitik nggone tanggoku. Aku wis siap-siap tak enteni nek ono neh. Muga aku maune kan gak roh. Tak enteni tak wong anggere nek ketok rame-rame ora ono adu. Menawa roh nek tak anggo ngono. Tak loroi tenan nek aku. Tanggoku mergo apa ning sekitar iku nek ono kemaksiatan, nek murkawah datang itu kita ikut kena masalahnya. Ya dadi wong nek golek apa iku ridhone menungso nggih dengan murka Allah akan murka dan Allah akan menjadikan manusia murka kepada kita. Wah, rugi-rugi tenan. Mulane ketika kita mencari ridho Allah itu untung-untung tenan nggih. Muga kira-kira masyarakat, kira-kira penduduk bumi pun nanti akan ridho. Paling tidak maksudnya ridho itu menerima. Meskipun tidak ikut mereka menerima keadaan kita, menerima keberadaan kita. Itu sudah luar biasa itu. Intinya nek kancaku ngarani wis cair. Wis cair, jadi wis gak dimusuhi, gak dilolokno, wis cair. Kan fi masailu nggih, fi ku tetep ing dalem iki bab masailu utawi pira-pira kesimpulan. Al-ula kang pertama tafsir ayat Al-Imran. Tafsir ayat Al-Imran. Yakni tafsir tentang takut hanya kepada Allah, tidak boleh takut kepada musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala nggih. Sebagaimana kisah sahabat setelah perang Uhud nggih, yakni surat Al-Imran. Atsaniyatu kang nomor 2 iku tafsir ayat Baroah. Tafsir ayat Baroah nggih. Yakni surat At-Taubah niku nggih. Yakni bahwasanya termasuk sifatnya orang yang termasuk orang-orang yang memakmurkan masjid itu adalah orang yang beriman kepada Allah dan pada hari akhir, dan dia hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak takut kepada siapapun. Jadi termasuk sifatnya orang yang beriman itu tidak takut kepada siapapun, dia hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan orang-orang musyrikin itu tidak berhak, tidak layak memakmurkan masjid. Orang-orang sing wis ndonga ning nggone mbadanyang ben ndonga ning nggone Allah iku ning masjid lah iku sebenarnya secara hakikat gak dianggap makmurno masjid meskipun dia masjid terus. Masjid terus, ngadakno acara-acara ning masjid. Wis pokoke salat 5 waktu ning masjid, tapi nek dhek isih ndonga ning nggone mbadanyang ning nggone liyane Allah nggih, iku hakikate lho nggih, hakikate iku dia tidak termasuk memakmurkan masjid, mengko dhek musyrik kan ngono. Ya gak wong sing ndonga ning mbadanyang wong sing pamer. Nek masjid pamer tok ketok sregep ning masjid terus ya gak diarani makmurno masjid wong dhek ning masjid pamer kan ngono. Termasuk riya, termasuk apa iku ning kono apa iku menduakan Allah Subhanahu wa taala nggih.
Mulane niat iku ning hati iku bener-bener harus diperhatikan. Iku tafsir ayat Al-Baroah. Asali satu tekan nomor 3 tafsir ayatil Ankabut. Tafsir ayat Ankabut lagi iki mau nggih bahwasanya orang-orang yang lemah iman nggih yang nantinya pada akhirnya ketika dia dengan lemahnya iman tadi mengikuti ya karena dia takut nggih, takut dari gangguan masyarakat dan akhirnya dia mengikuti amalan masyarakat dan durhaka kepada Allah, pada akhirnya dia akan menjadi orang munafik nggih. Jadi dia takut dimusuhi masyarakat dengan mengorbankan dia mengikuti kegiatan masyarakat yang bertentangan dengan syariat Allah Subhanahu wa taala, dia akan menjadi munafik ngono maksudnya. Itu surat Al-Ankabut. Arabiatu yang keempat annal yakina yatufu yakwa nggih. Sak temene yakin iku yatufu bisa melemah wa yakwa lan bisa menguat. Jadi keyakinan itu bisa melemah bisa menguat guys. Jadi nek gak dipupuk ya melemah. Keyakinan tauhid nek gak dipupuk sampean gak tahu kawuran wong sing padha bertauhid misalnya dan lain sebagainya, sampean gak tahu ndres, gak tahu ndelok kajian, gak tahu melok kajian, gak tahu ndelok kajian, gak tahu ndres, gak tahu ibadah bareng tatungan misalnya gak khusyuk, gak menambah amalan ibadah sing kuat, iku moro-moro melemah. Lemah iman, lemah keyakinan. Nek pengen kuat ya dipupuk tiap hari dipupuk. Di jadwal deres misalnya murojaah Al-Qur'an, khusus murojaah ayat Al-Qur'ane misalnya seperempat menit, terus khusus baca terjemahannya Al-Qur'an misalnya ya seperempat menit. Di rutinan ngono moro-moro sampean berilmu dan tambah amal. Nek gak rutinan orang arah tambah. Yakin ra tambah sampean ngrungokno ngaji ngene iki tok, ngrungokno YouTube tok, gak gawe rutinan dhewe maca ning omah, gak ngarah tambah. Mokur wawasannya luas, tapi seolah-olah tidak ada ilmunya. Itu wis pasti. Sampeyan kudu duwe rutinan ning omah, nggih. Duwe rutinan deres. Iku kudu duwe rutinan. Gawe jadwal dhewe. Meskipun sedilu ben iso istiqomah kae. Istiqomah itu meskipun sedilu, tapi tiap hari ada jadwal iso istiqomah, iku lah luwih berkah. Aku yo duwe jadwal ngono ku, mulane aku kadang gak kena diganggu. Wektuku wis entek, tak nggo mergawe, tak nggo keluarga, tak nggo deres. Kan entek jadwal waktu wisan kan ngono. Ki dhisik ambek tak nggo ruqyah bareng mah lempak gak iso deres aku. Aku praktek ruqyah gak iso deres aku. Lah moro-moro HP muni, "Mbah, iki ngene. Ah, moro bareng ruqyah ono. Akhire apa iku waktu deres hilang, waktu kerja hilang. Memang itu memang tidak bisa dijadikan profesi kok. Cara dijadikan profesi kan akhirnya menerima amplop. Cara menerima amplop nek aku lho ya, nek aku pribadi ngruqyah wong nerima amplop. Iku aku isin. Isinku apa? Mandi di sembadane Allah iki wis bersyukur kita lho. Kok di duitno ngono lho nek cara aku lho ya nek liyane mbok. Nek liyane mbok. Ya dikabulno karo Allah dongane kita dikabulno. Iku wis alhamdulillah wis ra kaprah ya. Muga apa iku ora iso mari nek gak dikabulno Allah masalahe kok. Kan ngono. Lah gara-gara aku isin nampa duit, iku akhire nang aku terus kelangan penggawean kan ya akhirnya butanku tak tungan to Kang Nindom. Ya lek praile. Ya lek praile ya. Penggawean tak tungan terus ya tak tungan. Ilmu gak bertambah. Ya sebenarnya gak apa-apa. Cuma secara akhlak iku aku gak ikhlas hatiku. Jadi aku kan berdoa dikabulno Allah. Seolah-olah kan tak nggo penggawean tak dhuwitno. Iku lu atiku lu sing gak iso nampa ngono. Wong dikabulno Allah wis bersyukur kok. Awake dhewe ndonga dikabulno ya senenge ra kaprah kok. Ngono lho. Yo gak apa-apa asline. Kaya ngaji misalnya kayak duit itu halal-halal wae asline. Sing penting ora narip kudu bayar ramene. Kecuali nek sistem pendidikan kaya sekolah ngono memang harus ada ngono kuwi. Gak yo manajemennya yo kocar-kacir sekolah niku kok. 3 miliar. 2 juta sih.
Ya. Jadi anal yakin ya tuh wa yakwa nggih. Mulane sampean kudu ndek rutinan. Masalah belajar pun ndek rutinan nggih. Asline nggih nek pengen ringkes, pengen cepet duwe ilmu, asline pelajaran pertama ku tetep bahasa Arab. Asline. Nahwu sorof. Mergo anggere wis iso kuwi, iku iso mlebu ilmu iku. Iso kantil. Mergo ki ape ngapalno iku sampean misale lalilah, ku nek ndomire roh iki iso langsung iso bener ngono. Langsung iso bener mergo apa? Mergo ana ilmu nahwune iso ngepasno dhewe ketika lali engko lagi didelok ning gone teke. Lebih mudah untuk menghafalkan ben lebih mudah nek wis ilmu bahasa Arab wis masuk. Itu lebih mudah. Tapi ilmu bahasa Arab itu nek mukadimah muyasar memang berat sekali kok. Memang tidak semua orang itu bersikukuh lah intinya. Bahasa Arab mulai iso rondo-rondo sithik-sithik wis luwung. Pokoke masalah ndomir, masalah ngono niku paham ya. Iku wis rondo luwung. Al-khamisatu tekan nomor 5 iku alamatu dhafihi nggih. Alamat lemah iman. Al-khamisatu tekan nomor 5 iku alamatu dhafihi nggih. Alamat lemah iman wa min dzalika lan iku setengah saking apa iku mengkono-mengkono alamat lemah iman hadis salasu utawi telune iki perkara yaiku apa mang golek ridone menungso nggih alamat lemah iman atau alamat lemah keyakinan ya kena iku apa golek ridhone menungso dengan murka Allah nggih, memuji menungso atas rezeki yang diberikan Allah, membenci atau memarahi menungso nggih, marahin atas apa yang tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Sing disalahno wong liya. Padahal iku gak jatahe. Iku lemah iman. Awake dhewe oleh rezeki kanggone wong liya ya wis iku ae diyakini iku dari Allah Subhanahu wa taala. Kita berterima kepada orang dan kita meyakini dari Allah. Seandainya kita tidak mendapatkan dari orang itu ya wis gak usah dibenci karena memang Allah tidak mempunyai jatah lewat dari orang itu. Ngono. Nek iman sing kuat. Asa di satu tekan nomor 6 anak ikhlasul khaufi nggih sak temene nggih memurnikan rasa takut lillahi marang Allah nggih iku minal faraidi termasuk kewajiban. Jadi memurnikan takut hanya kepada Allah itu termasuk kewajiban. Cara membuktikannya piye? Cara membuktikannya yaiku mau ketika kita menghadapi suatu masalah yang sekiranya kita kerjakan itu atas perintah Allah dan ternyata dengan perintah Allah tadi ketika kita kerjakan orang lain marah, ya wajar kita sebagai manusia takut dimarahi orang, tapi kita harus tetap mengerjakan karena kita lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala ngono. Hal yang wajar misalnya ono sifat rasa takut sedikit itu hal yang wajar tapi harus dihilangkan dengan kita lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertawakal. Jadi dimurnekno hanya takut pada Allah saja. Asabiatu tekan nomor 7 dzikru iqabi man tarakahu nggih. Penyebutan hukuman orang yang meninggalkannya. Apa meninggalkan apa? Yakni meninggalkan dia mencari ridho manusia atas murka Allah. Iku dapat siksaan apa? Dia dimurkai Allah dan juga dimurkai manusia pada akhirnya. Iku balasane. Atsaminatu tekan nomor 8 dzikru sawabi man fa'alahu nggih, penyebutan pahala orang yang mengerjakannya, yakni orang yang mencari ridho Allah meskipun dimurkai manusia. Pahalane apa? Pahalane
dia diridhoi Allah dan juga pada akhirnya diridhoi manusia, meskipun pada awalnya manusia murka. Gak usah khawatir, pokoknya nggak pada awalnya secara umum manusia pokoknya murka lah, kita gak usah takut. Pada akhirnya kita akan diterima oleh manusia masyarakat. Pada suatu saat nanti pasti diterima kok. Koyo aku biasa lah, insya Allah nggak ono apa-apa masyarakat lah. Biasa dalail ngono ku ngono paling ngono kae nek gak gelem lho. Ngerti undang ya ora tau teko, ngono kuwi paling. Lah mari ape teko undangane meskipun syar'i acara walimah nikah, ya iku mang lho acarane. Jerone di dalamnya terus piye nek monggo. Kayaknya repot juga nih. Ada setiap acara pasti saiki ono acarane khusus niku. Jadi terus piye lah yo. Ya pokoknya mesti gak teko nek padha wonge biasa ora masalah. Menunjukkan bahwa itu bukan keyakinan kita. Jadi sampun sampun mawon wallahu taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.